Mahardika ing tias ing kamardikan. Rahayu, rahayu ingkang samya pinanggih. Nugroho miwah seh wilasaning Gusti, mugi tansah kasarira dumateng kita sami. Ngaturi sugeng dalu sarta sugeng pepanggihan kalian kula warga ageng Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala. Ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol. Kanthi alamat Desa Tanjung Sari, Kecamatan Jakenan, Kabupaten Pati Bumi Minatani. Sasampunipun panjenengan sami kasugata tari gambyong minangka purwakaning pagelaran ing dalu punika. Keparenga ing dalu menika kula warga ageng Wahyu Manggala badhe nyegahaken cariyos pamundutan ingkang mawi ira-iraan. Ki Ageng Mangir Balela. Dalang sarta pendapuk katindakan Roko Mas Anom Suharyanto. Asisten sutradara katindakan Dimas Eko Pranoto. Pangeprak katindakan Bapak Suhardi wontine Pranoto Pakliran. Dipun tindakan Bapak Yoga Sakonco. Tata dekorasi katindakan Bapak Sutarto ingkang dipun biyantu Adimas Alek Rasmijan. Teknis tata lampu katindakan Adimas Budiono Batak. Lighting katindakan Adimas Ladu Aldiansah. Wontene Pangrengga Busana dipun tindakan Adimas Agus Wijanarko. Binarung ungling Kiai Gongso Madularas ingkang dipun pimpin Bapak Keman Widodo. Kanthi pangliing Swarawati utawi Pesinden. Dipun tindakan Ibu Sri Murtiningsih saha Ibu Suparyana. Pranoto Gending katindakan Adimas Hadi Prayitno wontene Wiraswara. Katindakan Bapak Miranda saha Dimas Bagus Edi Mahesa. Musik campursari katindakan Dimas Ari Semprul, Roko Mas Edi Watono sarta Dimas Udin Galdowo. Pagelaran Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala dipun sengkuyung WM Audio ingkang dipun pangarsani Roko Mas Gentong Kawa. Ewon dene para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Atekan sepisan gambaraken wonten ing Mangir. Ki Ageng Mangir Wanabaya dipun paragani Roko Mas Andi Prastyo. Penggede wirya katindakan Dimas Abdul Sutopo. Penggede Sentika kaparagani Dimas Bagus Suyanto. Demang Karanglo dipun paragani Roko Mas Judek Prakoso. Ewon dene para bebau karameaken para seniman Bagus Wahyu Manggala. Atekan salajengipun gambaraken wonten ing Mataram.
Panembahan Senopati ing dalu menika dipun paragani Naraka Mas Anom Suharyanto garwa prameswari katindaken Mbak Ayu Sri Poncowati. Patih Singorano dipun paragani Adimas Abi Rojali. Ki Juru Mertani katindaken Bapak Begek Ari Warsito. Temenggung alap-alap ing dalu menika dipun paragani Adimas Eko Pranoto. Pandanarum kaparagani Nimas Tata Wulandari. Surati katindaken Mas Menik Widyawati. Ewondene pembayun kaparagani Nimas Diah Maharani. Atekan salajengipun nggambaraken wonten ing Candi Petilasan. Resi Topo Wadat katindaken Bapak Ambeh Wahono. Wonoboyo kaparagani Adimas Bagong Sutrisno. Anurogo kaparagani Adimas Beguk Wiyanto. Wondene Murti katindaken Mas Uut Sutriana. Nogo Baru Klinting katindaken Adimas Eka Gali. Repat utawi dagelan ingkang badhe nglipur manah panjenengan sami. Katindaken trio pelawak Wahyu Manggolo. Cak Sendur. Adimas Rokim Sarto Bapak Mogol. Ban katindaken Siciu Arum Somplak. Kabiyantu Sisowak Indah Kalola. Mekaten kala wau para kadang Budaya Sutrisno. Menggah para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Ita sagutrah kula warga ageng Wahyu Manggolo namung ngaturi sugeng lenggah. Sarta sugeng hamriksani ngantos titi purnaning pagelaran. Nuwun.
Pano sanget ingkang kinwah dadosaken jejemat ya. Lumpuh kemrayu siji kabeh padha lungguh teng prayoga midhangetake anggon kumedhar sabda ing dina iki ya. Tatang Wiryoso Kakang Sendi. Ya semar. Mesti kemawon Tatang gadhahi pemangkin. Napa sebabe dinten sak menika boten wayahe dong pisowanan nanging kula angsepaken ing ujug kula kepengin ambal pancana pancen leres Yageng Mangir dadosaken kageting sak lebeting manah kula kok ngantos Yageng Mangir menika ngasrekaken wontenaken pisowanan menika wigatosipun menapa to ya menika leres Ki Ageng sak menika ngempalaken sedaya penggede sak menika sampun manunggal wonten kemangiran lajeng wonten bab-bab perkawis menapa ingkang badhe kegiatan bagya sing ndadekake penggalian wingi aku nampa kabar perkawis kalamun bumi kemangiran wira bumi mutia leres peparingipun Sang Prabu Brawijaya nalika Majapahit isih kencar-kencar makaten nanging wektu dina iki bumi mutian bakal dijabel dening Sang Panembahan Senopati ana ing Mataram. Coba gagas. Siapa yang Majapahit timbul Demak Bintoro. Demak Bintoro wae. Ora wani jabel bumi mutian ana ing Kemangiran. Demak Rata timbul Pajang semonogo ora bakal ucik-ucik bumi Kemangiran kang nalika semono dadi bumi mutian nanging bareng Pajang ilang pun beri pemerintahan ana ing Mataram malah bumi Kemangiran arep dijabel mungguh mupi pangapuntenipun Ki Ageng iya ing mriki kula badhe nderek lawan Mbak sambet dhateng bumi mutian kajabel wonten ing Kemangiran ing wekdal iya nggih boten kok ateges kula menika ngicipi barang teng papak menika iya nanging menawi to bumi Kemangiran sak mangertos kula menika saking pawinirmaning Sinun Prabu Brawijaya bener sanes pali nirmaning Sultan nanging dene apa
Sang Panembahan Senopati menika njabel bumi mutian. Menawi ngaten cetha nyecenges dumateng Ki Ageng Mangir. Piyambakipun madunaken dumateng panjenengan. Boten migatosaken dumateng panjenengan. Ngoten niku teges asu gedhe menang kerae. Boten mawas najan topi kawula cilik. Nanging nyatanipun panjenengan ing wekdal sakmenika katindes kanthi bumi mutian kajabel. Langkung prayogi panjenengan ampun ngantos sowan wonten ing Mataram. Pangapuntenipun lho. Ya, menawi kula mireng aturipun Kakang Wirya, sedaya menika leres. Kula gisarujuk, mongko bumi Kemangiran menika mboten parinirmanipun Panembahan Senopati. Lah sakmenika dumeh Panembahan Senopati dados panguwasa bumi Kemangiran menika mboten parinirmanipun. Ning kenging menapa ngantos badhe dipun capi. Menawi kula dados panjenengan yakin saklaminipun kula mboten badhe sowan wonten ing Mataram. Kersanipun Mataram, Kemangiran kersanipun Kemangiran. Wiwitan nganti pungkasan pancen aku condong kabeh aturmu. Yen tak gagas bareng bumi mutian ana ing Kemangiran arep dijabel dening Sang Panembahan Senopati ateges Panembahan Senopati kayos madonake aku Menika leres. ngilani dadaku Niki tanpa guna kalamun aku sendek kumari kelu ana ing Praja Mataram. Mula kanthi kuwi kabeh padha nyekseni sineksenan bumi langit. Aku balero. Rawuh panjenengan kula ngaturaken sembah bekti Gusti Patih Singgoran. Tak tampa gawe bunga ati. Ora liwat salam taklif katur Kyai Pami. Sanget angin konam. Namung kemawon ndadosaken kagiting manah jalaran Gusti Patih rawuh wonten ing Kemangiran boten paring kecolok. Kala wau nglaki menapa pancen ngelengaken. Mangir, ya sing gedhe pangapuramu mergo tekanku ana ing mangir kene ora weneh kabar luwih dhisik kawan jeneng. Pancen sepisan aku kuwi kapan keluarga ana ing Kemangiran. Pangestunipun keluarga wonten ing Kemangiran sehat wal afiat. Alhamdulillah yen kaya mengkono. Angka pindho nampa dawuh saka kersaning Sang Panembahan Senopati lan Muta. Aku kudu nanjihake. Wis ana pirang-pirang kesuwanan mangir ora ana wajib utawa sowan ana ing Mataram. Lah iki dadi kemarene para penggede para saka guru ana ing Mataram. Apa to mula bukane nganti mangir ora gelem sowan ana ing Mataram? Oh, anggenipun Gusti Patih rawuh wonten ing Kemangiran dipun utus kalian Sang Panembahan Senopati jalaran kula mboten nate sowan ndadosaken penggalian. Kaya mengkono. Jujur mawon nggih. Blak kotang mboten tedeng aling-aling. Becik kaya mengkono. Pancen kula nedya mboten sowan wonten ing Praja Mataram. Wis kok semojo Sampun. kok niat Nggih. kanthi dasar lan pawatan apa? Dasaripun maton Gusti Patih Singgoran. Dasaripun tanpa wonten tegesipun kula sedhek kumari kelu wonten ngersane Sang Panembahan Senopati. Jalaran saksampunipun kula mireng kabar bilih bumi mutian wonten ing Kemangiran
badhe dipun jabel kalian sang panembahan Senopati. Monggo Bumu Mutian wonten ing Kemangiran menika boten peparingipun sang panembahan Senopati Mataram, nanging peparingipun sang Prabu Brawijaya nalika semanten. Yo, Mangir. Dadek ana kawruhanan pranatan ana ing Majapahit nalika semono kawan saiki ana ing Mataram kuwi beda. Merga beda panguwasa, beda pranatan. Permane lho, Pak. Lamun to Bumi Mutian kang tegese ora entuk bayar pajak. Kajabel ana ing Bumi Mataram kuwi pas nanti pergopo. Lamun to jenis sira wong-wong ana ing Kemangiran gelem bayar pajak, disuwanake ana ing Mataram tur maneh besuke bakal balik ana ing Mangir kanggo wangunan ana ing Kemangiran. Dadi sliramu aja kepiyah-piyah padha asine sing kaya mengkono. Duit niku enak. Ya nek digawa teng Kemangiran yang lebusak. Ila kanthi menika monggo padha mestani kula pati monggo. Nanging sampun kula niati lan kula kajati tetep kula mboten sowan wonten ing Raja Mataram. Tekaku ana ing Kemangiran wis sinampiran Purbalan Masesa. Saikine aku njaluk kawangsulan kang bathok tak ranti ana ing sak tengahing ratu. Iya. Kawis menika belasan krimikan dados bojo. Bener. Bila gede sing kuwi. Nanging ampun kuatos. Sakmetahipun kula badhe sabila dumateng panjenengan. Yen pancen kaya ngono. Papaken sing ora ana katen. Pareng. Nggih, kula percayaaken. Lamun to tekaku ning Kemangiran kuwi pancen wis ditemoho awan momong ning Kemangiran. Lamun to nganti cukuring jagat ora bakal sowan ana ing Mataram. Nah, kamangka aku lan kowe kabeh wis entuk duka pamungkas. Bali ana ing Mataram kudu bebarengan Ki Ageng Mangir. Nah, iki mergo adreng niate Ki Ageng Mangir ora gelem sowan ing Mataram. Iki kowe lan aku untuk kanggo jawab kula siagane prajurit piye? Sedaya prajurit kok sampun siap siaga. Yen kaya ngono, Pratangtama. Siaga makari. Ngestya sanjata lumaksana magita. Dadya! Ayo! Mbak kapengan palwopo. Kanggo ngawe kami mung menawa ana apa-apa. Ayo!
Kemangir. Panjenengan ngrantos pawangsulanipun. Pancen bener. Jumbuh duk nalika panjenengan wonten ing pendhapi Kemangiran. Ing mriki keng dados pawangsulanipun Kakang Ki Ageng Mangir boten badhe sowan wonten ing Parab. Apa ora kok elingake? Malah kaporo bakal tak sengkuyung. Kaya ngono. Yen kaya ngono Kemangiran bakal tak rata kawani mah. Siap!
kowe pas ro kene.
Ayo,